Iya. Lek ora gareng kelawu mokal wis ta. Ayo, oke. Sing salah kostum. Iya. Biasanya kostumnya gak iki gak pati kelawu kok. Ayo, malah kaya lemper ayo. Wis mau ireng klambine coklat wis kaya pramuka ayo. Piye mau 2026? Bacuti mboten. Bacutne no. Kanthi Candra Sengala, obahing asta tanpa hanyawang. Obahe asta tanpa hanyawang. Obah kuwi wilangane 6. Heeh. Asta kuwi 2, tanpa kuwi kosong. Nyawang kuwi nganggo netra tegese 2. 6 2 02 diwalik 2026. Tegese apa? Gelem obah tanpa nyawang. Panjenenganipun Bapak Hadi sekalian Bapak Sugeng obah kanggo menciptakan gerobokan yang lebih sejahtera. Obah untuk membangun, obah untuk membantu tanpa nyawang. Kae pendukungku apa ora, kae dulur apa ora, kae mbiyen balaku apa ora kabeh sama rata mergo saiki dadi pak karo anak ora beda kasih. Tepuk tangan. Kurang dhuwur nadane. Tepuk tangan. Nah, ngono kuwi sing tetek kaya biasane ngono lho. Ayo, oke. Grogi aku. Ayo, elak. Iki jek susuk neh ora? Hah? Isih susuk neh, tambahin neh. Tambahin neh. Apa? Pun cekap semanten saking kula lepat nyuwun pangapura, Pak. Lho ora iso. Kene tak susuki. Ayo apa? Ora usah ora iso aku takon saiki. Grobokan. Grobok ki lak wadah. Sejarah mbiyen kuwi ya kuwi wadah pusaka, ngono to sing nate dirampas karo perampok. Nggih. Sik to wis sejarah ngono kuwi ngerti ora sejarah karo kabupatenmu dhewe? Astagfirullahaladzim, lho barang sepele kok jenengan takokke. Lho barang kaya ngono kok jenengan tangklepke. Ngerti ya? Ya Allah nek bangsa sing sepele niku ampun jenengan tangklepke. Iso. La ilaha illallah barang kaya ngoten kok jenengan tangklepke. Lah ya kowe ngerti? Astagfirullahaladzim. Ngerti apa ora? Ngapunten mboten. Grobokan, saiki kaya gareng-gareng kae, jajal. Apa yang ngerti? Grobokan. Biasane lak gareng ngoten ta Pak nggih? Nggih. Nah, diterjemahkan persuku grobokan. Ki gro pertama wis angel sik iki. Tak susuki mawon, Pak. Ora iso, ora nampa susuk. Padake pom bensinne, ayo. Gur karek 40 kok angel men. Ya, ndang. Ki mawon. G R O B O G A N. Oh, per huruf. Yes. Lagi iki nek dagelan ngenyang ya iki, ayo. 40 ra tok dinyang. Oh, siap. G. Gemah ripah loh jinawi. Wah. Iya betul. Bukan Pak, opo kang tinandur sempulur, teng mriki murah sandang murah pangan, ora enek wong kelaparan. Sebabe napa? Sebabe enek MBG. Kandhani kok. Sik kowe omong pengenyek nek kabupatene dhewe lho. Estu lho, Pak. Nggih lah kok padha gemujeng, ora ngeplok, ora tepuk tangan. Kasunyatane mergo estu. Barep niku TK, entuk MBG pendak dina wis ora mikir kebutuhane dahar sarapan. Bojoku nun sewu gadah yoga melih umur 5 sasi wancine neneni tegese neteki. Kuwi yo entuk MBG. Aman to Pak, gek kula tanggapan apa sing arep dimasak? Ora perlu. Tadah perkara dahar wis dicukupi karo Gusti Allah lumantar MBG lho. Matur nuwun lho niku. Lah mulane kuwi sampean lak ora wis numbaske daharan nggih putrane. Putrane loro wis ora ngragati kabeh to. Ora ngragati. Bojo ya ora ngragati. Lah nuwun sewu sisihno 15.000 nggih tuku lulur. Kuwi tok aku men. Ayo. G terus R ayo. R kuwi ramah-ramah wargane. Bener cocok. Kandhani panitiane jos luar biasa. Luar biasa Mbak Nacik dan kawan-kawan Bu Endang niku grapyak semanak. Bu Endang senadyan to Piai Putri nek jumangkah ngungkuli sing kakung. Rampung gawe. Estu Bu Endang niku jos. Mosok? Nalika tindak nggen kuwi alus sih piyaine. Lho ning alus niku nek sambang Sarawungan. Nalikanipun bekerja untuk kabupaten luar biasa tandangipun. Weh, Bu Endang niku nek sing garing mboten kula mboten purun kok. Wah iya. Estu mangtang kleti Bu Endang. Bu Endang niku nek sing garing mboten kula mboten purun. Sebabe? Kono-kono bayar. Ya aja nelongso ngono. Mboten wong kula kalih Bu Endang pun kadung seduluran, adike Bu Endang niku camat Kradenan. Apa-apa nek raku ya ora kersa buwe. Nanti kaya ngono tresnane karo sampean. Ora perkara niku. Lah sebab we? Ape dipek mantu mbiyen. Apa ora kleru camat kok iso ngepek mantu jenengan? Lho saking tresnane kok, Pak. Wong tresna kan ora diukur saka baguse rupa, ora diukur saka kae bondo. Ning diukur saka kelawune awak. Ayo. Balik neh.
Kuwi R.